nyingkar nyingkur kepriwe Pak Sarip lagune apa Lestari jan juragan iki alhamdulillah juragan wedhus nggih wiwitane nyingkar nyingkur isin aku iya kayak nyong kemien lingsem yen ke lingan lelampahan kangka wuri yuk dintongke tresno tumulus senadyane gubuk as moro monggo ibu jan ibu sinten asmanipun truk Bu Musri monggo mikir Musri ya ayo yo Arista musik Banjarnegara monggo Ibu Musri gubuk asmara yen kae tanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote taman asmara kira-kira kenangan apa sing tak bisa terlupakan? Kenangan ta ora nana tapi terus? nyambet gawe yang rembugane kepenak ya semangat banget. Iya bener. Nah, nama-namane nggih keserten truk. Bener ya karena disemangati Nggih. kita harus semangat. Yo pasti cum. Ayo terus nyong apa kok? Ulangi. Nyong Ya. catetan sadroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi kanca mergo leren ning aku bukas moro Ayo yo. Arista si Banjarnegara Monggo katuringan ngersakaken budang kuning Pak Heri. Juragan petek tuan la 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 la
tak sawang menclong ning kepang gegancangan tarindi saka kadoang sarwi ngoceh dhewe kali penco ilang suntikan bulu TP wasik yo Pak sinten asmane Pak Gondrong ayo keluyuran anggole isi kasayang mutung mitar pikiran konku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Pak Jarkoni Pak Heri Kriyang tak sawang menclong kepang. Oh nggih, napa? Pak Heri matur nuwun. Yo, goleki. Tak sombong. Ayo Mas nambah malih. Kai aja lu bojo ngeci. Bang kuni akawe pikirku komeng. Lereng ngetireng tak sawang nambah manis Pak Gondrong. Ibu bunga yen kelakon dadi duweke ora bakal atiku kanggo wong yen sibuk yang hatutut ati kebatang ora mendong atiku sangasaya dodro tak Budi dari Jakarta matur suwun apa? Matur nuwun Pak Mudori Pak Gondrong ih jerene biyung enyong angger digawa bali lewiyane kowe gelem